sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah takbir. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to Ki? Ngalih. Takbiran. Riyoyo renek batak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku wis tak Karo- utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, turuk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng ki Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Nekoni cangkeme kok moyah nangi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu.
Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran nok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ki ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku ora, ya Yakin, Pak. Bu, aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak. Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Menyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian, gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik. Ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Rangers. Kuwi lho jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun iki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono.
Mas Gareng Dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Apa badase? Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka nggih to. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana panggihan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Mboten sias ngono to. Foto kali Mas Sabar. Ayo. Weh. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hop. Selamat malam. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar Mbak Dwi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik ya. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan kok ejak. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing ndi? Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis ra wis banyu kantu metis dadi sisi nangis wong sing tak tresnani ikoni Tayubne. suara jroning uripku yen ora ana sliramu sumile angin tansah duduk
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Ayo, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Rasa keberhak ayomi. Koko susilo dan kenapa tulondo. Iku sambungan kudu. Murni kudu kaya Sekali lagi Mas Gareng, pagi terus. Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Mas Irman nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakke kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Syahroni. Ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka
selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Muga iki sing pesan kanggo sing mudik. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantoane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Iya. Bombong kaoran bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng jarang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Oke. Ngerambah. Amin. Ora ikhlas. Sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Duduk ya. Senes. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Nggih. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah. Wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon Bu Guru. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Tukang sone jos-jos, untirane jos. Mas samu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalasari. Terakhir mereka Mbak Bedroom.
Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bomopuk. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya ra iku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono kan Nggih. nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh angel to? Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Lembret-lembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho wah jan. Tak penting golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana disebut wong tua ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wis aduh. Jan. Terakhir O.
Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Gak usah tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho. Sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya. Di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Yo, njaluk bualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. Heeh. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Ah. Wis mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Heeh. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra mlemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok itu nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning omong ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek Nah, kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Lumayan. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadung. Pitorung. Wah, Sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prajengane sampean. Kok saka prejengan iki? Elek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu? Sopo ki lek kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku digekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak. Ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. piye Ini to Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Iyalah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa? Kenapa? Disayangkannya apa? Nyenyak iki. Nyapa. Iblis iki. Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Piye? Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nae pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap bocah mubung-mubung ning ndi nang? Wis njaluk nang ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Allah. Lintang alian. Walah yo.
Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjeh. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh, ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan. Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padha neson kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padha. Diatur ning terop ngono. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok aku madake son kontrol ya apa aku ki turu no kok. Rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah mbok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet. Wong loro. Duet-duet.